Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat. Oke, kesempatan hari ini kita berpetualang ya, mengikuti ojek jagung di seputar wilayah Bojonegoro Barat Daya ya, karena agak melencong sidik ngidul ngulon. Jadi ini Barat Daya. Dan jangan lupa tonton video ini sampai selesai. Hari ini kita berpetualang mengikuti ojek jagung di wilayah Bojonegoro Barat, daerah Pleret, Kijing dan seputarnya ya, di wilayah Perbaonan. Kita delok dulu ya medan lokasi perjalanannya seperti apa. Jadi jalannya seperti ini, koyong ini banget, munggahe jalur kerapak, dan di samping ini jurang sangat dalam sekali, kali. Nah ini nggak tahu ini yang arah ke sana apa ke sana ini. Oh sepertinya ke sini, karena yang didandani menggoknya ke sini. Jadi mereka ini, tukang ojek jagung ini, sebelum dilaluinya jalan yang untuk ngojek ini, jalannya terlebih dahulu dibetulkan atau diuruk-uruk, ngeledok diuruk biar nggak terlalu es krim. Mungkin seperti itu ya perkiraan. Nah ini yang dikatakan dengan lokasi songapan. Ya kurang tahu songapan ki opo. Yang jelas posisi neng kene ki songapan. Mungkin karena di sini banyak jurang-jurang yang mangap-mangap paling. Jadi daerah ini songapan. Wilayahnya kurang lebih seperti ini teman-teman. Jurangnya sangat tinggi-tinggi dan suasananya masih syahdu alami asri, tanpa polusi udara, masih segar. Dan ini sangat panas sekali. Jalannya panjang. Ternyata di sebelah ini juga ada yang manen jagung. Di sebelah kanan. Ini jalan untuk membandang jagungnya ini seperti ini teman-teman, hanya jalan setapak ini. Salah sedikit aja terpeleset ke sebelah kanan dan kiri, karena sebelah kanan ini juga yang kelihatan semak-semak ini juga jurang sangat dalam sekali teman-teman. Kita nggak tahu ini lokasinya, tapi sepertinya jalurnya ini. Oke, kita cek langsung aja perjalanan yang dilalui si pengojek jagung ini. Oh, mungkin ini yang di depan ini ada motor dua ini. Kemungkinan ojeknya di sini. Enggak ada ini. Wong ojek jagung nanti parake. Pokare niki. Blok sapa? Jasa. Tak kira rene. Gone no nembah anu. Nembah kami yo. Wah. Tak kira rene, tak tokno dalane sing didandani parake rene. Arek niki seweru aku ngono.
Lagi nggone sapa leh? Ki ki nggone sapa ki? Ya dipeki ki ngunduh ya. Eh, ternyata posisinya ki nanjak dulur-dulur. Posisinya nanjak teman-teman. Tadi yang arah ke sana itu keliru. Jadi aku nengok ke sini dengan jalur yang rapak dan penuh ngosel-ngosel ini ya. Ini kalau hujan pasti licin sekali. Tuh, lumayan aduh gimana. Nah ini ngelacak jalurnya aja dulu ya teman. Karena pengojek jagungnya ini belum kelihatan nih. Lokasi imbauannya juga kurang ngerti. Jadi ya ini asal melaku aja. Oke. Panas sih. Curang itu. Aduh. Tuh. Kan ini teman. Yang ngarep iki teman. Posisinya koyo ngene, kemiringannya iki jan gak umum. Jadi bisa dimungkinkan jelas kesulitan ya, kesulitan untuk melaluinya karena jalannya ya gur setapak. Wah. Ana sing lagi buka mbaun nih. Mau wiring kaya ngene digarap ya. Lah iki lho. Ternyata podo istirahat nang kene. Oke iki sudah ketemu ya lokasi ojek jagungnya. Tinggal kita menyusul aja ke sini. Woi! Ya. Sopo buka mbaun anyar neh kae? Sopo? Sana wih. Hoi, kurang ngombo apa piye? Insya Allah. Alasan. Jurang kaya ngene jadi. Ki mung wis balik ping pira, Bro? Tak dewelokane iki lho dompeten buka lho ya. Nak kecer mbok lho. Kurang balik. Lagi pisan ki? Pindho arahe. Wah, kalau jaksa tiba enak kono. Ben menale wong Jepang. Wong pira berarti iki? Kalangan. Siji, loro, telu, papat, lima no. Bisa. Oh iya, nang guriku enak tibane. Iki lho personele ojek jagunge wong Meduri piye iki. Sing ngusungi nang lokasi sing wangil-angil iki iki wonge. Iki wis temok iki lokasine ojek jagung wis temok ya. Iki selanjutnya untuk menyaksikan bandangnya jagung. Iki lho. Dicelok angel ram. Hah? Piye? Mbuh, sapa ngarit mang? Wong pira Mbak sing mek Mbak? Enten yang kawan itu Pak. Wong papat. Kilo permen kowe kan ra udut. Halah. Telek lah. Kilo. Masyaallah ya Allah lokasinya. Lokasinya ampun. Tak kira mau munggah rene iki langsung dhuwur lemparan jebule. Sebelah kene kali. Sak metu iki lho. Lokasi nomene wong ketok pucuk tok lho. Ketok pucuk tok lho wong mek. Wah. Lah ya ora ketok. Lah ya ora ketok.
Wong sing bengok ku mari ngaget-ngaget. Ae lah ndek nggon aku ya mek ngono iki. Nyabrang kali munggah. Yang ya surung-surungan yo. Tak kira nggonmu kuwi sing angel. Tak wae bergun kok. Lah sing mentul-mentul rono nggone sapa, Mbak Min? Dileh kene. Rono, aku mau meh Rono, wis arah wong ngarit sapa Kosman. Dileh kuwi muga lek mek iki. Malah cerita iman gue tak masuk. Wong kok tak tindak esuk minggu. Anu lepas motor. Petak. Mogok. Wer. Iki dalan angel iki kok. Angel iki kok. Iki angel. Angel terus. Tak delok. Medone ndi iki medone? Iki ya. Lah ra nglorot kene. Ya ini teman-teman. Lokasine ojek. Ngeri. Ndi? Lah aku bisa medun apa ora iki? Iki lho Mbah rong diadahi, Mbah. Iki lho. Kok nak lali lho. Kok nak lali lho Mbah, ra mbak adahi. Hei. Iki lho wani nyabrang apa ora? Iya lagi. Jalan nek kaya ngene iki. Aduh. Diusisik ya, ben seweger. Diusisik. Lah ki ya para mek disunggi rono le, gak digorene montore. Kali apa ki jenenge? Malah angel. Lah kok nggulung neng ban. Lah iki lho, rekane iki arep piye iki tukang ojek jagung ki? Gulung apa ora wingi nggo? Kene iki ya gawe. Arep kerja ora payu ki ya. Saya ana sinyal nang kene. Hah? Sik ah. Ombir sik. Iki ngarep pisan nang kene iki. Tanduk ini jangan motormu dia. Dia mati apa bunyi tak bonggol ini. Lah kowe arep nggih dalan apa arep mek nang gedang lah kuwi. Aku prei. Prei, yo ndang. Gorene. Berapa 11? Kono engko metu kono. Ya. Sabut. Kacamata lembut yo. Nah, asepe ojek jagung ini nak jentok dalan angel iki lho.
Ndang deh, apa ndang dada iki lho. Iki lho dinteni. Golek tumpangan 2 entuk iki lho. Berarti kupeng jurang dhuwur-dhuwur kabeh ya. Ora ana sing ndek blok kene iki pinggir kali pokoke. Wes ki. Ngojek terakhiran ki. Ayo sama rasa. Budi penenyor. Berani stesot pak. Ini kue seneng bateri buat. Kasihan. Kalau mare motore. Kurang mati saiki. Dalane ojek jagung iso sewadu ngene ya. Mau enak ini gitu. Yang ini kena mbelas kayak cemplung kali mak keringkuk ngono. Kuwi ngenteni saiki tok ya ngger ya. Ngenteni dada iki. Yo. Yo, ngenteni yo. Raimu kacar lho, ketalanan yo. Ini tambah iki nih. Satole kene ndi, Bud? Enggak mas bodoh kabeh, Mbah. Kira berarti wis gak bandang ki kok. Yo, Wis bar kabeh ya. yo wis. Oh alah, Engko bandangne sarung. wis gak ngojekno ya. Gak. Bud jere nggon marep ngojekno, Bud. Sesuk, Bud. Ya. Kita buak sing telot. Berarti nek mbok banyune terus e iso ping 4. Iso terus no, Mbah? Bisa terus aku ki. Mergo banyu kok kali ya. Aku ora tau gang lah ya tak. Aku tak Ya terima desa cilik-cilik niku ya. bisa gede, bisa gede. Desa gede. Iya aku lah kan. Peyo. Bisa gede di kota lah kan. Oh, alah. Berarti ya iso icir terus nek ngene. Terus aku enggak tahu preju. Sing penting ger kaline iki enek banyune ya. Kali yang itu belajar. Oh. Ya ora tau pre aku. Kowe pengen terus ini. Walah lah, ya lumayan nih nang kene iki. Kaya bengkok dhewe ya. Iki lho balang kayak tukul lho. Kemarin Tembecek. enggak tahu itu. Oke. Ya iya terakhir mau 5 dino sih. Ya 5 dino. Iya beneran nak 5 dino pas lah. Semontong. Lombok iki lho, sing arep ngincipi ndang. Heh? Sejak leren nang gubuk iki, ning gubuke Mbah Min. Situasine iki ning lembah iki soalé tiwa tengen iki gunung jurang tawur. Lokasi Bojonegoro Barat Daya. Mencong soalé. Arep tak kulon arane kulon pas yo gak pas. Ngidul yo gak pas, dadi mojok ngidul ngulon. Sini. Lagi ndek ben ngojek ya seweru Mbah wayahe. Gak kabar kok. Mbah nang ngepas aku. Repot. Wah, lagi Mbah gubukmu. Mau wening kaya padepokan ngene, Mbah. Mau wening iki lho, gubuk tengah alas. Suasanane nyes. Nandur alpukat piring, Mbah. Endi lah? Gede ya? Iya. Ya Allah. Banggi. Alpukat. Oh iya. Lah iku aku urung tau roh kembang alpukat kaya apa ta? Ya kira sumben panen enak double-double, Mbah. Iso alpukat, iso jagung. Pelem. Sawo, jeruk. Oh alah ngene iki ya, nggih mintip-mintip ya. Ki dudu tunggale wineh tuku kaya. Iya tapi Baon. iki tukulan ki aku. Oh, Anakku gak jaluk kayak, aku jaluk kan sawo karo. tuku aku ka piro kaya? Sing tunggale anu, baon-baon rombongan wi.
Kecil cilik lah iki aku wis. Wong-wong kayak program ae. Program kae lho. Kae aku tuku 13 wit ya. Ya nak bener dhisik iki wis gedhe kok. Wis kembangnya genah iki. Larangnya mbah Cirine. Dene iki larangan alpukat. Kene iki pirang 8. Ngene nowi wae pirang 8. Oke berarti. Si Mbah, jaga-jaga wis mulai, Mbah. Saya. Lah ya. Iki bar leren kanggo buke Mbah Men iki. Berhubung ojek jagung mulai awake dhewe tono ojek jagung wis biayaan teko kono kae lho. Kaya ngebyong kan. Panas sih gak umum, panas sih. Panas ora umum. Asli panas pol. Panas pol. Arek gres sing mak. Giris ya. Belajar nanding ini ra giris ki lho. Gantake diadai lho. Kentenan, ora kenten ta iso lho. Ya lho, suarane gero-gero tapi montore ra ketok e. Montore ra ketok e, asline ruwet kena nang jero iki. Jek cok, jek siji. Sopo? Jek siji ke lho. Ancang-ancang piye menggo are. Ya uruki sak rek, ben gak nemen. Iki sing kok Arab ya? Kok Arab are Jepang. Iki pembalap kok Arab iki. Dilayatan iki malah. Sapa sing terakhir loro? Aku. Ambek aku. Entek iki. Baru makare guys, aku aduh. Nak rine, Bos. Diangkrek nak rine.
Patake kena apa aku sikilku matus ngono. Apa ke? Kenapa? Kejar lho. Oke, seru kawan, gak rugi teko kene iki. Aduh, ojek jagung luar biasa. Oke teman-teman, bolo-bolo, itulah tadi seputar kehidupan warga Bojonegoro Berdaya seperti itu, dan kehidupan ojek jagung ya di wilayah Bojonegoro Barat Daya. Mungkin hanya ini informasi yang dapat saya sampaikan. Semoga kalian semua terhibur dan tentunya walaupun sedikit ada manfaatnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.